Mbok, piye le? aku kok gojak mlaku. Wes dramaku ngajak mendong lho, Mbok. Iso lah piye to le? Wah, Mbok, Mbok. Apa-apa awak dhewe dadi wong rantu kok ya, Mbok. Iso. Lah iki Ya apa ya le ya? panase kaya ngene, Mbok. Nek wis sing rembuyung kok ngiyup to, Iso Mbok. kok ya leren to le? Iki awan apa bengi to, Mbok? Iki ngono. Awan teh iki awan. Mbok awan karo bengi kok ora iso bedake. Ya Aku mau diwenehi dhewe wong enggalan, ketoke wong sugih, Mbok. Ambune wangi. masa ya to le? Iki atusan apa eketan? Iki apa ngopo piro, Mbok? Iki ngono abang. Oh, Abang le iki. muga-muga sing luwahi duwe aku mang tansah nek pejabat yang naik jabatane ya, Mbok. Nek tentara ya nenggah pangkate. Nek tani ya hasilnya sing malimpah-limpah. Wah, Mbok. Saja aku kok krungu gamelan ki nggone sapa to, Mbok? Ayo gone Bapak Suparno ae. Walah, Mbok, aku nelongso. Besok aku nak sunat tanggal nogong ya, Mbok. Yo insyaallah le. Yo untuk Apa-apa le. muga-muga Yo. mripatku ndang mari kaya sing wis-wis ya, Mbok. Amin yo sing Mbok ayo sabar. delokon kok. Delokon kok. Oh, ya ibarat kamu langsung bawa aku kaget. Karena aku kok pengen biar padang melek cari bos.